Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kawilujengan saha kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula saha panjenengan sedaya. Nuwun dumateng para pepundhen, para sepuh saha para ini sepuh ingkang winantu ing pakurmatan, para pangemban-pangembating praja satyaning negari ingkang pantes sidursana, para tamu kakung sumawana putri ingkang bagya mulya. Ingkang sepisan sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken raos syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kanugrahan, katentreman, kasarasan lan kabagassarasan saengga kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing adicara menika kanthi sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta umatipun saking zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged angsal syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, saderengipun adicara tedhak sinten ing dinten menika dipun wiwiti, kula Sofi Chandriningsih minangka pranata acara badhe maosaken ramtamaning adicara. Ingkang sepisan pambuka, nomor kalih atur pambagya harja, ketiga wah sing adicara, ingkang sekawan panutup. Para rawuh ingkang minulya, adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Sumangga kula lan panjenengan miwiti kanthi waosan basmalah sesarengan kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau adicara tedhak siti menika saged kalampahan kanthi lancar, sae, ugi boten wonten alangan. Amin ya rabbal alamin. Menggah adicara ingkang angka kalih inggih menika atur pambagya harja dening pamengku gati dumateng Bapak Heri Purwanto kasumeggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Heri Purwanto ingkang sampun paring pambagya harja. Adicara salajengipun inggih menika wosing adicara ingkang sepisan inggih menika sungkeman panjenenganipun Bapak lan Ibu Heri sowan sungkem dhateng tiyang kekalih nyuwun donga pangestu murih nglampahi anggenipun momong dhateng putra manggiha bagya mulya. Kaping kalih inggih menika Anapak Siti, Bapak Ibu kekalih mratitesaken lampahipun ingkang putra Anapak Siti ingkang sampun kacawisaken menika ateges bilih gesangipun manungsa kawiwitan saking Siti lan wangsul malih dhateng Siti utawi bumi. Kanthi nggadahi pangajab benjang menawi sampun ngancik ing bebrayan agung sedaya ingkang putra angreksa lestari ing bumi. Kaping 3 inggih menika wijikan ing Sekar Setaman. Murih anggenipun nglampahi gesang tansah cinaket ing reh kautaman. Kaping sekawan inggih menika Anapak Jadah, sapa wonge sing temen bakal tinemu kadya jadah ingkang sampun cumawis mawarni-warni gunggunging pitu. Mugia Adik Albi tansah kasinungan pitulunganipun Gusti. Kaping gangsal inggih menika Anapai Anda Tebu menika nggadahi teges mugia ingkang putra saged nggadahi anteping kalbu nalika nglampahi pagesangan. Kaping 6 inggih menika milah lan milih dolanan. Katon maneka warna jenis dolanan ingkang sampun cumawis kados dene montor-montoran miwah arta. Dolanan ingkang dipun remeni menika anggambaraken kados pundi mangke Adik Albi mugia saged ngugemi murih kautaman sampun ngantos nerak wewaleripun unggah-ungguh lan supasita. Kaping 7 inggih menika putra siniram toya gege dening ibu.
Toya gege ingkang widadahan panggar mujudaken pangajapipun sakeluarga bapak miwah ibu ingkang kula wentah. Sampun paripurna sinerap toya gege ingkang putra dipunagemaken busana. Sinabi ingkang putra dipunagemaken busana, eyang putri kekalih nyebar udik-udik. Adicara salajengipun inggih menika sungkeman. Sampun rinasuk ageman ingkang endah pramila Adik Albi sowan dhateng eyangipun kekalih kanthi Bapak Ibu Heri anggenipun sowan kanthi ateken tebu ingkang rinengga gedhang raja miwah jinangkepan ingkang estining driya gegadangan manggih raharja lan mugi tansah manembah lan manah. Sampun kepareng sungkem nyuwun donga pangestu dhateng eyangipun kekalih. Upacara tedhak sinten kapungkasi kanthi andum dolanan tigan. Tigan menika saking pralambang tiga perkawis ingkang inggih menika lair, jodho lan sedo. Sagung para tamu ingkang winantu ing pakurmatan, lampahing adicara menika sampun paripurna. Kula minangka pranata acara bilih wonten lepating atur saha kiraning subasita, kula nyuwun agunging pangaksama. Lan sumangga adicara menika kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun matur nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.